Aku Ahmad Dio William Zamzam. Nang kene aku arep cerita tugasku basa Jawa sing judule Suara Rakyat Ora Bisa Diendani. Ing suwining kutha gedhe, suasana pemilu legislatif wis rame. Ana calon legislatif anyar sing dikenal jujur lan kepingin bantu wong cilik. Dheweke kerep blusukan menyang kampung-kampung, ngrungokake keluhan rakyat sing wis suwi ora dianggep. Nanging ora kabeh seneng karo kehadiran calon anyar iki. Calon legislatif lawas sing wis kuat lan duwe jaringan politik, nyoba nyogok lan ngancem warga supaya milih dheweke. Wong dadi bingung lan wedi, amarga ngerti yen politik kutha iki kakehan intrik lan ancaman. Akeh warga sing ragu lan malah ora gelem milih, amarga wedi bakal kena masalah. Calon legislatif anyar ora nyerah. Dheweke terus ngandani rakyat bab penting hak pilih lan demokrasi. Dheweke ngajak warga supaya ora wedi lan milih kanthi jujur. Kanthi bantuan aktivis lan masyarakat sipil, informasi babagan penting demokrasi lan anti korupsi sumber kanthi apik. Ing pungkasan akeh warga sing wani ngetokake swara kanggo perubahan. Cerita iki ngelingake yen swara rakyat iku pancen kuat lan dadi senjata utama kanggo nglawan korupsi lan ketidakadilan. Yen rakyat melu aktif, politik bisa dadi panggonan kanggo ngladeni masyarakat kanthi becik.